Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapangi malih Kang. Lek nani dan lek goang. Ini memenuhi permintaan dari pemirsa, mohon untuk dinyanyikan lagu Bertelur Merah nggih. Monggo sugeng midhangetake lagu Bertelur Merah ciptaan dari Goang Ujak, permintaan dari penonton. Sugeng rawuh wonten ing kanal kula Goang Ujak.
permintaan dari pemirsa tak turuti nggih. Jenengan sebagai penonton setia saya niki, Mbah, tolong dinyanyiin lagu Pertelon Merah. Ini sing ngiping Mbak Mahendra Sewara Jas. Ya, audio di tempat saya ini menggelegar sekali karena saya memakai dari apa itu speaker ya 15 enan 2, 12 enan 2, 10 enan ada 2. Jadi ini kalau Anda datang ke tempat saya mendengarkan secara live langsung, wah lala, suaranya clear gitu saya, karena saya memakai mixer pick up ini. Nyanyi. Lanjut selak adan. Oh, kurang sedelo nggih, terima kasih nggih. Monggo niki sugeng panjenengan Pripun? Marem ingkang wis dituruti. nggih nyuwun gending lagun Pertelon Merah ciptaan saking Guang Uja niki kula turuti permintaan panjenengan, mugia dados palipur loro wonten renaning penggalih. Monggo niki tak beri sebentar sugeng midhangetken malih gending badhe kula rilis kembali. Om
mongso rasane nangis jroning ati sliramu sing tak sayang yen pancen duduku ora bakal ditro dalam pikiran kaki bukti saksi bisu aku ora krasa netes banyu moto yen kelingan aku karo sliramu balikan go tombo rasa kangening atiku sedina rasane kaya sewindu dalan aspal iki senajan luntur ning warna tresnaku ora ana liya makaten anggen kawula katur pasugatan dumateng para lenggah ingkang tansah pinaringan kahajan mugi panjenengan sami tansah pinaringan selamat lan selamat ngaten nggih hatur sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu. Monggo request lagu apa meleh? Insyaallah. Nek lagu sing kuwi kan lho. Ini ki opo? Oke, sekian dulu. Nanti tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.